dawuh. Permadi, kula wonten dawuh. Jeneng kita Narayana dadi jagoning dewa. Dewa ora bakal nigake mula paring pusaka kelawan kita Narayana. Wujude kreta iki aran kreta Jaladara. Ana pagedhonganing kreta kae ana wujud bendhe jenenge Pancajanya. Inggih ngistake dawuh. Kang mengkono aja dikangelan jeneng kita magut ing Rananggana. Numpak kreta iki ya. Yai Permadi, kula wonten dawuh. Para dewa nyeraya marang pun Kakang kok ora babar pisan sing nganti tuntas liripun. Katone paring kreta pusaka. Ning apa ya ana senopati kok ngusiri kreta dhewe? Nyun pangapunten Kakang Mas. Ana apa? Menawi paduka Kakang Mas madheg dados senopati kula ing sagah dados kusiripun. Lho. Kowe ora isin dadi kusir to? Mboten. Menika sanes kusir pados pangupa jiwa, menika kusiring senopati. Dados kusiring senopati menika asat pocapanipun. Pun Kakang banget ngaturipun nuwun marang sira Yai Permadi. Pun Kakang ngayahi perang gedhe sira Yai Permadi keng ngusiri marang pun Kakang Seksenono ya Yai. Seksenono. Besok sewanci-wanci Yai Permadi ngayahi perang gedhe. Aja keliya kusirmu pun Kakang. Nggih saken dawuh monggo mancing pagedhongan. Apa kaya mangkono? Wes manjing pagedhonganing kreta nenggih Sang Narayana minangka dados rayaning dewa. Ing mangkene Sang Permadi manjing wonten ing pakusiran. Arsa angendhaleni lampahing jaran papat padha jake padha rasane. Sakala Sang Permadi sigra nyandak sambuk mobat mabit Kang Cemethi kaya kluwung obarabir. Mangkono sinabetake punan Cemethi nyenggol pok gantangi kuda. Rapat lampahing kreta sajeng Kang Tang Mbah Bantala. Wah! Ateh kuda kala Kresna. Kula wonten dawuh. Katone para dewa nyaraya mara sawangen ing awang-awang serayaning dewa tadhepane dhewe. Kowe sapa? Narayana serayaning dewa Prabu Yudha Kala Kresna. Kelakon penjangan waton bisa nglangkai bangine Narayana dadi ratuning dewa gagak limpah wae.